Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, kembali lagi channelnya Kang John. Ini ceritanya bongkar angkruk, bos. Siapa itu? Anak sayur. Alah, malah gemuk tuh. Nih, main gede. Ini wi, delok toh. Engko malah pakunan kabeh. Ora kok. Aduh wong wis apa kosong. Lalawin dari Batak no mah nyamplok rai minggu. Rasa. Iya. Wi rasa linggis. Linggis-linggisan go apa? Go linggis toh. Alah Albi ke syuting. Apa? Bi. Menjel apa? Susu lah. Oh ya caranya ya iki pakai kalau. Nono lu diuni nukakna susu lak jane. Kenapa? Lejan. Ora aku denane kuwi moh. Bimo saiki terlambat toh, San. Iya toh. Ayo Bi, iwangi jagung. Aduh dah. Metak tekono es krim, moh es krim mari watuk. Iku lho. Omong sapa ngono iki? Ora Bi. Bisa jajan apa ora to iki? Menjelo jajan apa ora? Dulu nono. No, tuan jajan no. Nah. Ndang wani apa ora? Ala lawe wani apa ora kok. Mas mantare ya. Kok. Angkruk pring. Ini kayu kah? Hmm? Ini kayu. Mana dia? Hei! Oi! Alah, mengko nek gandarene malah tak. Mare di. Mai, wong engko rene. Nah, Wis godhong edan kok. bocah kan Jawa. Mas ngurene lah kok malah. Ngerti gondo wong edan ning kono malah. Karo wacan kliweran piye to? Lah kok malah ditinggal to, San. Emanu. Iki Mas Ali to, Bi. Mas Ali. Alah Pak, kowe ra nembusno aku to. Ngomong ngomong. Ya pancalane pakai intik kuwi kono jemblem aku ki lowang piye to. Tapi kari kata kok kene lho kuwi mau jipo cok. Emang jipo piye? Kok kulon kene iki celarik rono wae semlebu. Lalah iki penak kok. Cepotane ngene iki penak. Aku lho melok ning ngene iki lho suwi. Lalah rasa melok mangan weh. Cukup ki aku ki. Mangan lah tak sampai nggo. Kene lho. Bos aja tinggal. Kita bongkari. Tak bongkari soalnya atasane iki kayu, Bos. Iki wis ngomong lho. Misal ini kayu mubeng dadi cawe sing wedok ono gak ketok. Lho. Iki cawe jajan karo Malah Mbak Sita. Bi. Al, telu wong bangkel akeh al. kagak petek. Bik. Iki ana petene berapa? Aku. Nama ana petene berapa? Petek. Iso Sita juga Pak medun. Alah lah. Lah selamat. Juga petek. Gini poti Pak Wah. Boleh kelas. Ya lah bareng mantu dah. Pokoknya gini. Gini ya. Lah je utuh menawan. Kamu pengen apa lagi ke pasar? Pak apa-apa. Dewi buat tuh. Kepuweteng ah. Yo anu. Karena itu cah loro. Kabar wong Melayu ku lho. Gawa mlayu lah peteng no kok. Kan delok kan karena di cah loro. Kasih kok petek. Kan juga pedek kan. Ini kok malah mlaku. Lah barengnya Albi yo. Kita lagi dedek geni. Duren nata pura.
pun Bang. Udah bangkong ini lah, terus dapur kabeh. Nono, ini kan nono. Ya nono kena, bu kena. Nek bubuk nang ngene sampean apa? Oh, sorry. Bubuk bahasanya ya Bubuk kapal api. Iku lah. Dipasek nek bubuken macam. lala malah enak kok. Campur, Enggak usah kayak ngene ya, bubuk. Lu wong prank. Gerak apa? lalah paku ki tinggo apa to jiku iki. Kuwi ben ngono rasa dikei blabak ben duduke wong. Iya. Nah sikil mitasi lho. Neyeng kok. Kok mitasi, piye to mitasi? Lah neyeng e. Ora mitasi. Lalah lewe nek tang to nggih sak kunci. Lagi apa? Lah tak sileh nggo. Motorne. Gak. Motorku go pak kowe. Nanti. Mbok jera ngetril ngono kae. Ngetril. Pamu motor sikel Ayu loro baju pen. jagang terus kok arep Numpak motor ayu baju pen. trail. Motor agane ya. Seragammu ini ndi tak sileh tang ngetril ya. Wae mulih kan. Terus lagi to anjir. Aku Ora iso ngono. ngetril iso lho. Wis seragame pakmu kene-kene. Buku bekas. Seragam oprut ya tamu ngono wae. Kelarang regane emang Ya. Masa ora dipijet nah. Ya saiki ngono. Wes nyepati iso ketang. Kah? ora iso. Iso mas apa wong. Katanya awak. Oh miso no. Sekolah. Sabtu, Bos. Sabtu libur. Sabtu libur. Lalawi trayo alasane Sabtu mbok wis Senin ora sekolah. Tapi yang bikin ya. Lanjut. MBG libur. Oh iya libur. Ate tirokan. Lanjut. Aku yang bikin gak tau bayar. Kowe ya dino. Yang tenanan enggak? Omonganmu. Diklumpukno. Nek sikil. Kancane. Darahmu sampo Pak. Jadi kecil ini. Kalau kita tak duit nunggu. Bubuken. Lah anu jogane dijur rembo lah. Di. Oh iya ya. Aran. Aran Mas, kapan lo? Lumpuk dulu nih. Kancane. Motornya apa motor gitu? Montore. Diijolno. Tibake malah banyak. Motor langsung anyar lagi. Ibu bengkel. Bulan gak bujuri. Iya. Ngamuk ah. Nyal. Nggak kuat gue bojone. Lah sampean wae bojomu oleh gedhi ka Tiara ya. Ora apa ya ro. Jujur. Iya to. Kowe boleh wae. Kan bongkar angkruk malah nganggo putih kaya katok.
Alah, tak mbae kok. Sempakmu ke kabeh. Wingi kon ngubah kathok jadi sasik piye. Ngono kuwi jajal. Ya wis lho. Ngubah kaos. Tep aku ngono. Tak bayi. Kopiok ning kali. Menang. Awak. Ya sih. Hah? Oke, Bos. Angkros bar iki lho. Ki piye? Jancuk wis iso dipikir sikil iki. Hah? Ki piye? Piye? Nah, kan Ki gua bro. ya ora blok. Iki sementara untuk arek-arek tak info, angkrok saya bongkar dulu nanti saya redikan. Nanti gelar kloso dulu. Kalau arek munggah ya gelar proses. Sementara saiki iki dibongkar kengko disalini sing golek lho kayu lho. Golek kayu soalnya kayu no enek kan. Lagi enek sitok e cuwilik iki mesti tuku. Lah, tugel kok. Kowe pindah di ning kono, Bos, angkroe. Oh pindah ning kono karepmu. Iya to. Ya, Isis. pindah. Isis. Kan ning guri omah. Isis sing ngubur watu kok. Ngubur watu. Ora apa-apa gelas sing isis kok malah. Ya isis kok capuk lho. Wis entek viral we mergawe ora ta we. Oh. Ya nih loro ya. Ngepuas jadi iki aku sementara tak bongkar sik soalnya pengen tak ganti bos. Tak ganti bukuan dulu panono. Ini tak saling kayu lah kayu ini kurang bos. Kurang kingke. Sing kurang reji wes munggah ready. Kok karek awake dhewe njupuk. Heeh. Benduren gak tapi. Lah lambone Jepang apa jikoe? Benduren ki awake dhewe sekalian dia pesen kayu wae. Hmm. 60 karo bos buat di anggaran sing iki. Rencana kita kayak tetep tak kayak kene. Tapi Caca ki jelek gazebo. Bebas. Piye to kon tantu-tantu kaya kaya kadung kok. Masuk ora gazebo lah kok malah. Masuk anginnya jadi. Kurang ajar. Masuk jadi. Masuk angin jadi. Oh, kurang ajar ki. Oh alah, anak-anak. Nanti kok aja megawa we kon. Aja. Aja. Kata motor rodotmu kok. Lah. Motor ketelek kok. Wis cigae ndono. Kowe arep ndi? Woi, iki takku. Loh. Kan mlayu 90 lho. Iya, set goblok. Ngerti template ning motor motor iki. Apane motorku lho. Wah, ben motor ben apik. Motore seketok. Motor cilik kae. Oh, motor-motoran. Ayo Makassar. Ngono bos, untuk sementara kita tak bongkar oleh ngapok kabeh, mati krot, ambles wae ceblok. Rio dedane ceblok. Dia ceblok iki sapa sing ceblok e? Anu. Irman to. Irman. Alah, Iya, sana. mau bawa kabeh. Jadi kudu disalini nih, disalini nang sana bos. Soalnya cacare bos kene kene, nang kene. Nang kene jadi cacare anu, main adem. Heeh. Gue iki nak adem. Ngono. Oke bos, jadi ngono iki kontak tak kirim kene sekian dan terima kasih. Masuk. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.